midhangan para warga wonten ing alun-alun dan sekitarnya. Halo. Jos, sip. Alus lahir lan batine sering dolan ning omahku marlune mong sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno margo kelingan ireng manis nanging ora bisa urip bebarengan. Tresno lahir batin aku ndelok sate bekicot tok lali cakepan to. Lali bekicot dadi kresengan. Siap. Nggih. Kula tenggo lho nggih. Ya sapa ngerti dirong bungkus. Cik Lis, informasinipun kirang pinten? Tunggal. Lanjut. Mong jalaran pepisan dipaksa omah wong tuane nanging aku ora bisa ilang mergo kelingan ireng manis. Ini aku joget piye? Aku joget piye? Jamane nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri Grafia alus lahir lan batine sering dolan ing omahku marlune wong sinau bebarengan suwe aku ora bisa ilang mergo kelingan ireng manis. Tresno lahir batin
Ngoten nggih, jaiponge ra dimaunut ngoten nggih. Dapetin ngene tak ngoten nggih. Oh ya, dagelan. Tito, Dalem. ono informasi. Siap dan Ya, sudah. agar tidak terjadi adanya kemacetan, Iya. terutama membuat para pengunjung semuanya Nggih. yang datangnya dari arah selatan harap belok ke kiri Oh ke kiri. atau ke barat ya. Karena sesuai dengan yang kita ketahui, jalan ini adalah satu arah. Bener ya? Yo, ngoten nggih. Monggo kagem pro pamirsa supados boten macet. Nggih. Dados kagem panjenengan ingkang sakmenika saking kidul supados menggok ngiri Iki utawi ngilen. Nggih para pamirsa ingkang sampun lelampah menika jenengan menggok ngiri nggih. Mangke nek jenengan radi ndesel mangke rombong burger kebab sosis ketut ngoten nggih. Ya Krengsengan kecot. karena jalanan ini adalah satu arah demikian ya. Betul. Lanjut tuh. Jalaran pepisan dipeksa ngomong-ngomong wong tuane tresnaku ra bisa ilang marga elingan ireng manise. Makasih.